Iya benar Bapak tiga hadir untuk Anda semua. Turunggo Manunggal. Yuk, Zoya. Lah. Ayo. Yuk, jos. Zoya. Ayo. Sing nunggang Andara Putri, sing ngiring para abdi, trek-trek enom, trek-trek trek dur tebu green rock tebu
yang bercerita. Siapa namanya? Yang gelunggung saya kira si tuan rumah. Lolo ha. Oh ya ya yuk ya. Lolo ha ya yuk. Pakai keris semua sebelah. Sing nana sapa sing duwe. Sing nana larang regane nanange yen kuyu wis semas komplek. Sopo sing duwe nonong sing ayu dhewe nononge nambahi ayu ala ayu dhewe nononge nambahi manis dhewe. Tari selendang menurut irama berputar-putar menarinya berpasang-pasang ikuti irama menari bersama. Shalala la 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 ini tari selendang. Shalala la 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 ini tari selendang. Kacamatanya dipakai dulu. Cokot motornya dipakai dulu. Oh, cokot motor yuk. On ya.
dicandelkan dulu coklat motonya. Ha. Ya hu. Hu ya. Ha i. Hu ya. Selololo. Hu. Jos. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum peniti wong ayu sing tak tresnoni. Aja ngono, aja ngono. Jarum wong manis sembarang jarum. Jarum gunung wong manis sembarang jarum. Jarumnya peniti wong ayu sing berarti. Oh. Yo ya, hot. As. Ya ya. Ya. Sayamu amadangi sang ratri tatyo kembange ati. Lumaku nembus marang bagian banget manis yen di sawah. Yo, buaya, oh ya, menangis wanci cuma juling surya. Karon sekarang lati sang genyo angata marang sumber juling nyoto. oh ya, oh ya, Nusolan Wamaso Pronggo Manunggal.
ceranda